Eh, dino nyekrol tok ngene iki metune kok yo Timothy meneh. Wah, ngene iki mang kudu dicelengan. Geni iso koyo Timothy piye carane ya. Wah, hashtag ku wis mentek meneh. Ngarep omah nyekrol ngene iki wah Timothy menabung invest. Wah. Iso ya aku kudu invest carane piye? Aku pengen nabung. Ki kudu eneng perubahan uripku ki. Saka keadaan iki kudu aku berubah maju. Oke kok Nur Hamid ngopo kae? Di Nur. Wah, pas iki. Pas opo? Kene lho linggo ngene lho aku ketisuk nyekrol metune Timothy aku pengen nginvest. Pengen dadi wong sugih ya. Duit berarti to, Mas. Yo nek sementara duwe sithik. Lah iki maksudnya piye? Tak main ngedol gitar lho, Mas. Gitar. Lah gitar mbok dol nopo? Apa Gitar apike kok mantek beras kuwi. entek. Tapi piro? Wis piro wis bareng. Anu, penting iso nggo beras. Yo gitarane tak delokane sik. Jape kuwi. Wah, apik gitar iki. Ki lawas ki. Gopek payu, Mas. Gopek Yo payu. kuwi bayar piro kok mbok dolne yo ora apa. Sing ngawur dol meneh iki tak nggo investasi ki. Aku pengen menabung ki, tapi tak setat mulai saka gitar ngene sik. Carane pengen tra. Wis engko pokoke carane aku sing ngerti kowe cukup. Piro ki 300 ya, 250 ya. Yo wis ra apa-apa, 50 ra apa-apa, Mas. Dari transfer ae engko. 250 tak transfer ya. Heeh, transfer. Oke. Sik apik, Mas. Apik kok. Agak genjreng iki. Ya. Warane sik enak kok ngene kok. Aku iso nek genjrengan ngono tok lho. Wes ngene tok sing penting. Wes nyanyi. Wis kok melu 250 ya. Langsung tak transfer ki langsung ning warung gak apa-apa, tak transfer. Ki mlaku langsung tak transfer. Langsung transfer lho, Mas. Heeh, Cek. Tekan warung ra mbok transfer. Yo, biasa to ning gone lek kono to. Mas ya, Mas. Yo. Wah, apik. Lah tapi ki piye ki terus ki? Bayare 250 ki. Piye ki? Kenapa to, Mas? Kok udrak-udrek dhewe ket mau. Nek iki lho, Dik, aku bar tuku gitar iki lho. Wah, gitare apike ngene iki lho. Ki Mas kudu invest pokoke iki. Saka gitar iki tak nggo nabung, Mas sameh nabung mulai saiki. Nabung ning ndi? Wis pokoke nggo carane jalane Mas. Lah iki sing utama to, Dik. Sing utama. Iki gitar iki tulung aku tuku ning Hamid to. Heeh. 250. Terus? Sampean kan ngerti nomor rekening Hamid. Terus? Yo ditransfer sik. Iki Mas tak muter. Biasa. Pokoke karo gitar iki, pokoke Mas kudu invest. Ben koyo Timothy iki lho Dik iso nabung Bitcoin. Yo, tenan. Durung, Mas. Lah yo makane